Ringan hati kayak geser. Bangetan. Ora ngerti wong berjuang rung tutup kok ya diganggu. Yesus. Aku mecem dadi si tenger sikone kaya ngene iki. Ngono jare penak. Ada sepak pok ini lo dud menyisan penak anak uang tuh ini anak uang ini sudah didi pirat itu gak mau enak dud nyapa orang penak ini pada pak lo sama sebuah semua itu merasa kena gede nih merasa sak mene gede sak mene pria toh walaupun sama jeleng meriah sak mene mosok mercon beledo saya ini mak didi masalah ganti pak tau dud kaya pantas pak deng yang ini lo dilangsung aja rasa gak anggota keluarga. Keluargamu kan bedos kabeh to. Apa wis prai suwi yo. Wis tenang wae lho iki. Tenang piye to? Bisa-bisa dipecat aku karo Pakno kok. Lha wis pau karyawane. Piye to iki? Maksudnya dipecat dadi calon mantune lho, Dut. Oh, dapuramu tok sing pengin. Emang sapa wae sing pengin? Lha iki. Atoh potongan koyo celengan semar. Ngayal baru sebelum janur kuning melengking melengkong urung ditekok di ini masih milik umum masa depan itu pada di WC lah kawan masa depan cawe dok kenal awakmu lo awak apes di kok iso masa depan masa lalu gue lo yo masa lalu masa depannya ganti aku saiki di oke gen. Kok gen lah? Gendut raimu rame lo gak jeneng abang ganti jeneng wes, ini pia sudah ditarani kak mesti dua tau kok ya ayo aku ya berhak khawatir gitu malu wah potongan koyok lontong akan isi tanya gelari ayo di, gila wani gak bayo ya kok jowerudut tiba ya gak wani aku malah ngecek lagi nyalimu nyali tempe we lopo wani we ragina we ngerti gunung wilayah gunung kelot gunung klotok napa wila gunung daerah Kediri ya genah karena daerah nganjuk ya sopo maksud kuwi tau tak daki di lainnya terima gini ini alah apa kecil jajalin nak terima kecil jajalin ayo ini apa ada nyali gitu di tolong di tolong di piye ke di oh alah kita aja kau ngomong ini klot klot wiles ini jeluk lepas kiki dong kan ya. Konulungi kok malah buk batek i. Lewe nyantol ya kono e. Nyantol ya dibenaknya disek. Yuh. Yang ini ki. Yang ini ki. Alah manja we ki. Manja. Wes nang adek. Bayan nulung bae malah mentung. Wong lanang sing kuat lho. Ngono arep dimantune Pak to. Aimu. Wah, lu hancurnya biasanya dan sempurna tenang di ruang ini karek mati pau red di anuang ini ini lho, lho, di, biasa di nah, ini lho wih jenengnya ketu, klok, klok lah iya, ketu manggolnya yang di rendah makanya kuih biasa digolei oke, gen bagun
Kang pinjem lu mau? Enggak. Dadah kowe disek. Gak wani to. Wani enggak kowe. Kok terima nek kali blut-blut legenda Samudra Hindia, Samudra Pasifik ya. Ngapa tak ngitung ya? Kayak nama-nama laut lu. Lah pasti ora wani iki. Kresto itu. Lodin! Hup! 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 Wah, saya mau langit banget memang! Ya, Toki! Oh, waduh! Aku sih! Aku juga kalau tenang memang! Yang ini ben podo telese, enak men! Loh, Di? Ini kok kayak sikil, Di? Sikilnya siapa, Wih? Pak Noe, Di? Oh iya, Pak Noe, Dut. Pak Noe? Pak Noe? Kita ketemu. Sama ini yuk leru. Yang dibingguan jadinya nyiseng gua ini tai, kok malah ketau. Pak Noe, tangi, Pak Noe. Gak, Dut. Pak Noe? Gak semangat, Dut. Gak, ya? Wah, uangnya semaput, Dut. Kusuk semaput. Biasa enak uang semaput kelelepi pertolongan pertama itu dikei napas perbuatan lho Di perbuatan itu ya kalau apa? Napas buatan kalau wis gue pokoknya menunggu ya terus dia lagi ya kowe itu sing dikei napas perbuatan itu nondang berapa atas dut aku pernah nom kok ini gak duit juga ini gue kowe masa aku Di ini rapa enak pada tua iya lek penungkung gue lek mantu tua lek gue lek mantu nom terus ini bayar-bayaran, harus tengah ya. Mau tak gini? Wah, dadak sumpah. Walah, uang-uangnya kaya sud barang. Yowis, ayo. Eh. Ketenangan, toh. Yowis, ini pas sudah putih, kok. Loh. Nah, aku menang. Kowe semuanya nampak buatan. Eh, sendiri, tak atas nih. Terus no. Lah wis urip to dud dud. Tak buat tok cangkemmu engko. Arep berbuat rasenono karo aku. Ngene lho Pak Noe, biasae wong semaput mergo klelepi kudu dikeki napas buatan Pak. Yo nek aku ora muko. Ora Pak Noe. Ora piye wong pedelanang arep mbok dipok. Selithik e. Wis Pak Noe, nek sudah mati ayo mulai ae kok. Pontone yo ngono wong urip arep mbok patekne. Wis nek ngono ndang mulai Pak Noe ayo. Ji tapi awakku lu mesti. Pun kula gendong mawon Pak Noe. Pun kalih kula mawon Pak Noe. Wis sembarang. Ndut, gawane ndut. Sing kok. Bek, coba kae to Pak Noe. Dia aku sik keri. Iya toh, ki kok malah ku diandel senumpah. Eh ya ku alek no. Di Pak Noe. Tenan iki. Ya yang ini piye toki kok aku yang gendong ini apa Pak Noe? Yang lara aku Di iya Pak Noe oh, gendong karo Mas Muki Di. Mengene lho Dik critane. Bapak emang kelelep nang kali. Slamete ketulungan aku, cara gak ketulungan aku mbuh piye dadine slamet ora ki Mang. Ya Allah Mas, matur suwun tibane sama napik tenan. Alah Dik, tak opo kok karo sapa ae to sampean iki. Ora, asline ngene lho ki Mang. Ki Mang asline sing nulungi dhisik ki aku terus tak gendong. Mbok sok teko kene lagi dijaluk Muki Di.
Pancen mugi dias ning golek rai. Alah cangkemmu gelas gendok kene kon aku kok ngomong kowe lho. Ketokno meng sapa sing dia. Lah awake tak kon napas perbuatan ora gelem meng. Napas perbuatan wis tak. Hei. Malah gedhe nandase nguri iki diurusi lho. Ya Allah, Pak. Iya toh, Pak. Oh, dia lu ana dia, lama dia. Hei. Eh, kene aja nulungi aku weh. Dipakar ati kok, Pak. Oh. Wis Mas langsung sampean go menjero ae. Sampeyan lungguh iki, Mas. Lah, Mas. Tangan tak gacok lho iko. Boten ta, No? Wis, Nduk. Masih mugi iki kang gagekno teh ngono kok piye? Digaweni teh piro, Pak? Ya sitok to. Niki sing sitok iki. Ora sambo urusi sing ngendung Pak iki lho gaekno ya. Kita ana-ana lady ya. Iya, Pak. Mugi iki kok. Mangga Mas Kidi kaya diunjuk. Matur suwun, Dede. Tak tinggal mlebu sik ya, Mas, ngurusi Bapak. Ya, Dek. Oh, walah, Pak. Pak, gek piye to sampean iki? Wis bendino tak godhongne banyu, jek kurang trimo, malah ceblon turu kali. Cebol dengkul mau melocok nih. Lah kalau lebih mah apa? Rangat tuh ngobar kebeledotan melocok nih mang. Lah saya ngalami beledot di sampean lo sopo. Ya raro gimana suara mak deng lepai belur lu wes delep railing. Wes sok tau ngarep gak sah. Baku mercon sing enek suarane endo. Lah po yo enek te mercon sing enek suarane. Yo pesen bu biar carane ambil mercon sing gak muni tapi payung lho nduk. Lah wis enak aja omonge Pak Endang gedengno banyak sak masuk angin iki kok tak nggih kados. Yo saya tak engko gak sih. Kok kok. Datang do. Atuh. Gak sentai pak, mari tak gawe-gawe teh kemang. Bocah orang Jawa gak sentai yang gak pawon, gak kayu. Gak kayu? Yo yo toh. Sek. Kalau orang so mikir toh. Iya dud, aku ini kerang badan nih lo ya. Wis terbukti toh, sama si gawe neteh. Padahal aku lah seneng teh, gak orang, gak seneng teh, gak seneng kopi aku gak urus. Tiba-tiba perhatian itu kan aku. Lek. Entai Pak Kaine. Wah, landu kok kebangetan apa pontek kok raro. Wis ngene listrike mekan gak iki? Mekan. Wis dikone copno. Terus tak murep nendang gosok gegere pake penting anget. Anget ten apa kowe nek iso ora cepak. Ngene lho duit gak sepiro. Kadang pas metu arep kowe ngono lho. Tapi ku muni to kring, terus aku ngalih. Anggep sapa sing ngebel? Sapa? Dek Tiwo. Mosok Tiwo? Ya jelas toh. Ngomong apa? Yo, Mas, gak ngantuk, wis tak masakne iki lho. Iki kok nak sampe gak ngantuk, sapa sing mangan? Tapi kowe terus moro nang main lho. Yo ora ngut, deng piye. Ada bapak barang yo ngono, nek perhatian nang bapak sapa? Moro tuwa kuwi to. Barang tuwa, tenan, Dok. Ora aku ngaku sopo neneng. Olah lele. Nang mau mah motor akeh nang mau mlaku. Bunda dia lo gawe nen wong muni ngono. Ya kok gawe motor akhire. Ora. Aku wong terawani. Terus nek coba perhatian malah aku kerja kepengen kok. Aku kepengen wong nang anjuk gitu. Pas bar lembur nek. Heeh. Muni ngene. Nanti le, badhe mantuk ya, Pak. Yo rasa muleh dah mene yo nginep nang kene. Sopar nginep nang kene. Gedut lho Pak No, saya pengin nginep nang kene. Temu pirang perkara arep nginep nang omahku. Potong aku berunan kemendel. Cangkemmu lho dikok iso aku mbok pancatan lho. Aku mbok paten maksudmu piye? Ah, dhewe ora usah ngapa dhewe ora ngelak wae. Alah, alah. Wis rasa sawer manuk. Udu-uduan ini mbrebek kuping. Neng kene kat mang barung mulai ngenteni apa? Ngenteni dusir, Pak No. Ya wis jang minggat nang ngono.
gue lo kamu bisa mitnahkan kami. Oh iya Pak No, aku harus takut lali ya apa ne? Sama sesuai cek loro buka? Jadi cek loro tadi, loro lagi setat di mamu lho. Orang, cek loro tak sambangir, tak gawain buah sampean. Apa gawain buah lagi? Buah apa senangan sampean? Wah tepak No le, Pak No senangan buah jeruk. Ya weh, saya tak gawain buah jeruk. Si dia di Duk, wuk gila Mas Mukidiar pamit nantu gila. Aku yang pamit ya Pak No. Eh. Dalam Pak. Piye Pak? Iki lho Mas Mukidiar pe pamit mantu yo salim sik. Tak patos e dik ya. Lho, kok sampean to Pak No? Ah, padha ae. Iki lho saiki lho. Mana sak tenduk. Wes, sampeyan cukup. Ya pun suwun Pak No. Yo. Wes ayo nduk, turun nang jero. Bapak moro tua nginep dusil ngosok wis tak tulisi koyo ngene Pak No pang gak peka dini gak peka ya keberatut. Tinggal aku sek mata ganteng sial. Masalah gagal orang ini pikir gue sing jelas sih, sesulit apapun rintanganmu jangan pernah ada kata menyerah. Berjuang, kamu bisa, kamu kuat, semangat OTW menjenguk calon bapak mertua. Takon apa, Dik? Saman ki lho ganteng-ganteng kok tatoan. Tak kandani ya, Dik. Jangan pernah memandang sebelah mata orang bertato. Yang jelas, orang bertato itu hanya ingin bahagia dengan cara sendiri tanpa menyusahkan orang lain. Walah, jadi wong lek bertato ngono kuwi belum tentu jahat ya, Mas, yo? Belum tentu dong. Tiwas aku kadung wedi. Ngapa gak perlu wedi sampean? Oh iya, Dik. Bapak nanti ini. Bapak ning omah kok, Mas? Wis tak mlebu, Dik ya. Bun. Monggo. Kenapa? Loh, kok ada di? Iya, Pak No. Ternyata aku menepati janji ya, Dio. Iya, iya, toh, Pak No. Lah, apa sih gugu apane toh, pra yo omongane toh? Yo ngene kok di pemuda sing tak idam-idame. Iya, yo apa, Di? Yo pesenane sampe diingi toh. Berarti buat jeruk, Di. Yo, iya lah. Wis to, gak rugi, gak rugi sampean. Jelas ora rugi di digawakno rak tuku kok. Iya to, Ki. Kok panggah gak dok ngae wong iki.
Sesama, dalam sama cicipi, setelah alun gitu. Iya, re. Digawane buah kita dipangane sing gawane marem. Wong rene nggo apa to, Le? Ya jeruk ta, Pakno. Masa jeruk? Nggih. Ya nak jeruknya, jeruk dhewe. Sese Pakno sing tenang. Masalahe aku rene mangi nggo jeruk. Kowe rene nggo jeruk kok kene dadi sawur masamu, mahku sulapan kok piye? Apa ngerti? Iki toke sawur isine jeruk. Nak pancen jerone jeruk dikletak kono ben roh rasane apa? Apa? Hawe Pak Lo. Jawabne wong lara barang genah. Rumah sama puluh iki mbon badok sawuntah. Nyapa ra wite mbok junjung rene tak penehi dhewe. Lan nggon. Monggo lho, kowe barang yo rene to, Dik. Nggih. Tuh, nggowo apa kuwi? Buang Pak No. Nduk, Pak. Bu. Iya, Pak, ana apa? Kowe yo digawane buah Mas Gendut kuwi lho, dadi tamani. Buah tenan ora, Nduk? Tenang, Pak No. Engko entarane bathok gawane kuwi. Piye to, Pak No, wis seger-seger lagi lek tuku kok jalan dohe. Kok jalan dohe, Nduk? Lah ndi to, Pak No? Dalan dohe. Wis pokoke sekitar kono lah. Kowe dodok sing kenal, Nduk. Kene kok buah yo asli. Padane cah tenan iki. Lah, kondo. Kursine goreng, Nduk. Ndok dawuh Bapak, ya. Eh, dodok eh. Di tangan Pak itu dodok iki to, Nduk. Lah pingin to, Pak, tangan kek. Eh, enak. Monggo Pak langsung dijiki mawon. Mumpung tasih seger-seger iki. Iya, ya, Nduk. Orang digawainya di pantai, gawainya marem. Oke, no. Ntar, Duk. Kok buah teman, itu kan gawainya mas, Duk. Oh, kering ya, Nek. Pahit juga, Nek. Sampai juga rasanya. Eh, jangan nunggu enak teman, ya. Oh, yang tertenang ya, Mas Duduk, Nek, milih jeruk. Apa rasanya kok tetap, ya, Duk? Oh, enggak, Pak, no, monggo, los! Terus isane gambar kabeh iki opo, Dok? Kabeh piye, Dok? Enek gambare cara lurus to gendul, to nek rambuté wis. Oh, ana kuwi dimintahan to. Sing kuwi anak cukup iki, Dok. Kuwi nek gambar piye 100 lho. Sese Pakno. Kuwi tulisane opo kuwi? Mukidi. Kuwi berarti buahku dudu buah gendut. Saya ngaku kok, Dok. Berarti iki mung nyoto-nyoto jeluk konggonamu ya, Di. Yo dia to, Pakno. Pak No, kalau tak nyon pamit pilihan ya arti makan di titik, Pak No. Alah, Pak, gue kuih apa, Pak? Mula kuih, gue nak pengen gayuh kesempatan duduk lo budidayamu. Itu, Pak No. Jadi jangan mencari muka di atas usaha orang lain. Ampun, Pak No.